Kuwi iki lekku. Mosok lekku dirokno kaya garangan. Lha kek ponakane iki apa? Ya terwalu. Ayo Mbak. Aduh. Janur kuning. Iya. Telat. Lu nganti ngowak. Mas. Mas. Kula tak matur. Apa-apa ki nek rapas ora kepenak blas. Lara Mas iki. Yo. Aku tahu lho ngene rapas iso ketedhon lho. Kok malah ngadake kuwi? Lah maksudnya ngene kan saking mantutku, Bu. Mulai saka limbukan aku. Entuk 2 yuta kek nambake 2,5. Jane gampang karo diurut nganggo geliga. Durut kepiye go geliga dikul mlecet. Ketedhon kok nganggo geliga. Engko diremason kok ora mari, Mbak. Cocok niku cocok niku. Cocok kok karo kejat-kejat. Endi ana nek kene turut kanggo remason. Lah kan Mas Dalang sing ngendika. Ketoke barang wis makane remasone malah sing mempeng. Enggak. Jan ketegelen Mas Dalang. Geser, Mbak. Geser, Mbak. Ayo Mbak bisa. Mbak Ori. Coba jinjit to kudune pas mudhun. Drenge iki ngono. Sapa kowe? Aku, Bu. Ngokok. Ketoke ora nganggo leting nggih. Kok isih kelap-kelap. Was. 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 Kowe ku ngopo? Pawak. Gusti Allah. Lah nek sing siji janten dadi. Padha-padha golek pangan sing siji kur. Kok sik Nek aku nganti pedakilan Gusti Allah. Pulo ora sing jadilan ki nek sing siji dadi jatel, sing siji dadi pawak. Boleh ya aku tak dadi pawang wae nek ngono wis. Sik, arep dadi pawak. Iya. Sing jatel aku. Iya. Aku sing dadi. Ah, yo. Genah sanggup? Sanggup. Kuat? Mampu? Yo. Ngenang ini kok yo.
joget ora. Lali ora tak pageri kaya ki mau. Anu Bu, Biyong aku kejlegoh nglungkoh. ngene Bu. Nek awake dhewe saya diongso balekno separo ya mulih. Balekno separo kepiye no sing transfer wis taun wingi. Sosok meneke ditutup rekeninge, ora nyelakani kok ngene iki. Rekening opo? Anggere mangkat kok kurang wis entek, mangkat wis entek. Mas rekening. Ya ngeten. Prajandir kenang rikine. Anggere mulai kok kari 200, 300. Operasional ke dhuwur tak kandhane. Iki wis ora dadi kok kono. Ora dadi nek kok niar tak tebaske sawite emeng aku. Ngoten niku bojo kula Mas Dalang ngerti. Jarene saguh mawangi kok malah bingung. Kali ra tak pagri. Aku nek ngedeke jadilan tak kobai setrum. Kok jadilane modar ya wis sing penting aman. Sing penting dadi pawang kepenak perkara modar karepku. Iki malah ngelokke gila. Dilokke gila. Gila. Ya padha wae. Kowe nyeluk Mbak Ika cepetno coba. Ika. Padha wae. Ketoke ngelokke aku gila malah kono Ika. Oh. Anu, pun Mas. Kula wedine ngantri kewengen Mas. Mas. Pun Mas. Karepku ya relene rungu kendang kepenak men. Biang ya kurane wahayu. Pesen nggih Pak Dalang. Nggih. Sampeyan Mas Dalang mekelen dhewe. Anu Mas sing penting jenengan bahagia masalah kula cul mboten napa-napa Mas. Monggo Mbak, mboten napa-napa 9 yuta kok Mbak mboten napa-napa. 9 yuta. Tenang mawon. Dilange nul. Aku ki baik lho. Iya. Mosok nek kesel kon mangan tisu. Ngelah. Kon ngelah. Oh tak kira Kulino lho Mbak ning prasmanan ki yo kan piring, sendok, tisu. Lah jiko piring terus tisu. Lah tak kira ki tisune iki ganti kerupuk, iki tak pangan kok ulet aku. Terangane tisu. Bengi iki wetengku biyo malah. Dung. Tisu. Monggo Mbak. Iki kuku. Aku wis tenanan. Tak kira garep palaran perang tetes. Oh, pengen perang. Perang nang kudune. Wow. Lek Kudune mau Kang Sensei. kudune kepiye pacitan terus piye? Pacitan gek wedangan ingon cocok. Kuwi arep rasulan Lah iya, masa bar pacitan perang ketok le ngenehi pacitan ora ikhlas. Iya, dibaleni gek perang. Perang. Perang iki. Perang. Ceritane rebutan pacitan. Yo. perang rebutan Iki mriki iki. buat Kaget kula, Pak. Ala kula niku tesih trauma. Tak kira itu gale jadilan laut he. Ngejo aku nganti lor. monggo Pak Dalang amit nggih. Iya. Kula arek lemu aku. Ayo. Yo Pak. Weh perang. Perang. Lah. Bambangan karo cakil. Lagi Janoko tukang tebrang saja nih. Aja rosa-rosa no. Jadi tur gayane ngono gak kowe cocok tiba ora tenanan. Lha apa ki kudu dihayati? Gaya. Iya, yo.
Wis rasah do perang wong jaman tentrem kok malah kondo perang. Ora cocok Janakane. Janaka rasane kaya bar gotong kayu. Bres. Lah ngapa to do perang keluarga apik-apik kondo perang. Wahyu ki seneng nenek tangga teparo geger. Marem nek awake do perang. Rasa gula niku weteng. Rezekine dhewe-dhewe. Waduh. Duh. Wah. Sorry, Kis. Anu, Pak. Ati diblekno si Kis. Ngapunten, Pak. Pak Kiswan sembrono kok sikis. Ngapunten, Pak Kiswan. Nggih, walah. Nibani ngono pe 50. 50 jare Pak Diko jenengan siapan anggaran dusun kula bergedendro niki nggih. Didendam Mas Kiswan 50. Rapopo. Tenang ning Pak Diko gaule. Dadi ana kok dusun anggaran mepet tetep enak anggaran tak terduga. Alah, Wes sik. Petoke sangar karo 50.000 ping ijo klumbri. Jarene gento lho. kene ngerti sak Ana gento ki 50.000 wis. Oh. Oke, Bos. Oke, Bos. 50.000 ya kan. Gusti Allah. Gento ki 50.000. Sorry, Bos, matur nuwun, Bos, matur. Jan modal 50.000 beda di bos aku. Monggo, Mbak. Aduh. Ora joget kuwi, malah ayammu kumat. Sembrono. Wah, aja nganggo kok ngene iki lho Bu boros, Bu. Lah nganggo apa? Tukukane ibu lho awek. Biar tinggo diperes kanggo rong sasi. Lho tisu ambedino entek. Ya ora. Bojoku ki ya piye-piye tak prajakke. Piye-piye Mosok lap kok yo nganggo kan ibu. Ya penting kan manfaate. Paling ora yo lap piring lah. Monggo Mbak, pun Monggo, ajeng Mbak. aja. Agem lap piring. Geser ini. Mundur. Iki ngopo lho? Lah ngapa tuh suami istri ki bebas kok ngene bedo iri. Iki lagi babak pemanasan, Le. Monggo, Mbak. Mboten Juli pun Agustus kok. Nek lho nanggap wingi kula dolan Juli, seniki pun Agustus. Mongko Agustus sak wagu. Nggih, monggo.
kanca-kanca warga laras e. Leres. Mau kuwi kaya awake dhewe lumrah. Kaya memeng nambis ketemu kanca-kanca semangat Dadi nganu ya, kaya oleh vitamin. wah Awake iki cara baterene iki mencurigakan iki. Jare bojoku oleh vitamin ki aja. Semangat ngono wae. maksudnya kaya baterene iki dadi penuh. Heeh. Sing maneh baterene low, Lo saiki dadi gua. Oh iya lo gua ya. lah mau lo aku gua. Mangga pernah Monggo Ibu pesin den nggih. Pas ngulu idu aku ora den ngono ki terus. Pesin ya jogete Pak Bu Pratmo. Gili. Monggo Pur. Mas Dalang. Sampun Mas Dalang. Sampun pun aturaken mugi dadosaken jampi saya sawetawis. Nggih. Monggo dados panglipuring penggalih. Pun pangapunten.